Wis arep bodo tak nelponi anak-anakku sih tak telepon anakku wedok sih Halo Nduk, piye kabare kok ora tau nelpon buke? Iki lho buke arep ngomong sok iki kan sok bodo iki anu lebaran kene ae ya lumpuk kok keluargane dhewe. Oh iya anakmu tak tukokne klambi yo tah loro tak tukokne klambi kabeh ya. Engko lebaran yang kene seragaman ya. Ya wis ora usah nggawa apa-apa. Duwe sembarang wis duwe ya. Ora usah lebaran nggono maratuwamu yo kuwedhe lah. Bojomu yo dijak lebaran yang kene ae ya. Ya wis lek ngono, aku tak nelpon masmu iki berarti. Ya, assalamualaikum. Ganti anakku lanang jajal kerja ora tak telepone. Halo Le. Iya. Iki lho buke arep ngomong. Anu lebaran iki lebaran ning kene ya, lumpuk ya. Piye bojomu mah? Bojomu mah lumpuk ning kene? Ya wis sumber nae, sing penting awakmu kemlumpuk ning kene. Bojomu arep lebaran ning ngene mboke ya ben. Ya ben anake ben gawa ning ngene mboke ya ben sing penting awakmu kok ning kene. Lumpuk karo adike barang ya. Wis pokoke aja manut bojomu. Ya. Manut ibu ya. Ya wis, assalamualaikum. Nyapa nduk iki kok nelpon bolak-balik pas rata angkat mang. Angkat sik. Halo, assalamualaikum. Nyapa lho? Nyapa kok nangis? Nyapa? Dilok-lokne maratuwamu. Dilokne piye? Iya disepelekne. Walah, masakanmu jarine ora enak. Ya sing sabar ya. Kok iso ya maratuwamu koyo ngono ya? Jahat men ya. Ya sing sabar ya Nduk ya. Ya engko tak omongane bojomu. Ya engko bojomu tak omongane. Ben anu aja mbela mboke ae ya. Ben mbela awakmu ya. Ya engko tak omongane. Ya wis sing sabar. Lek ora kerasan ya mulih rene ora apa-apa. Lek ora kerasan melu maratuwa ya ning kene ae ya. Heeh. Ya wis sing sabar. Assalamualaikum. Sik Bu arep masak. Iso ya anakku wedok disepelekne maratuwane. Padahal kurang apa anakku ki wis manut koyo ngono. Wis gelem melu ning kono sik disepelekne ae. Walah, salah apa aku ki? Kok iso anakku dadi sengsara ngono? Kuapek to we kena karma. Mangkane to kowe jahat karo aku saiki ganti anakmu wedok dijahati maratuwane. Apa aku salah apa mbok sepelekno kuapek kena karma kapok syukur. Sok-sokan muni salah apa. Oh ya salah dhewe wi jenenge karma, ngerti karma apa ora? Piye to iki? Wong anake loro malah nyekel gayan kuwi. Diurusi anake dhisik ka lho. Nomor 1 ki ya panggah anake dhisik, keluargane. Anake loro malah nyekel gayan liya. Nggih Bu, wong tengah yo sik nyapu. Engko lek reget omahe ya salah meneh. Apa-apa kok salah ae, salah terus. Deloken ke lho bojomu loro kalau kok malah entas-entas klambi didhisikne bojone kalau didhisikne digawa ning dokter apa piye kono ditekoni pengen mangan apa kok malah ngentasi klambi dhisik. Kuwi ki nomor keri gayan kuwi sing penting bojone dhisik. Oke. Nggih Bu. Ya Allah, wong tak yo ngentasi klambi selak udan. Engko lek udanan klambine salah meneh. Wong kok salah terus. Wong kok turu ae jane lara apa to?
Wong kok meng gering ae. Kalau bojomu karo anakmu renek sing ngurusi, ra sak-sakne. Ndang mari ngombe obat kan tuku ning warung. Nggih, Bu, empun tangi niki lho. Sembarang kok salah. Wong sampe loro bareng panggah disalahne to ya jane aku ki kon piye ngono lho.